Ono apa to, Bu? Iki maksudnya apa? Kapisan bapak saiki Mas Tanjung. Kabeh wong tega. Pak, mboten. Tas mana tadi, Pak? Laksamana saya diutus untuk beras ya. Tanjung. Piye? Obatmu juga ombe kurang. Sampun, Pak. Lagi yang udah telepon kok. Nama saya Mawon. Nanging ojo nganti kekesalan mentale, kesehatanmu dijogo. Nggih, Pak. Anu takut semerep kok. Tanjung! Ono apa to, Bu? Gara kaki bae sampean. Iki lho Pak, ada surat di Tanjung. Iki maksudnya apa, Le? Cukup mati kali. Dumateng keluarga Tanjung. Muga-muga sampeyan ing kahanan sing bagas, saras, lan kebak panghargyan. Nyuwun pangapunten menawi tekane layang iki bisa gawe kaget. Nanging aku butuh bantuanmu saiki. Ing mangsa sing ora adoh banget, aku rumangsa umurku bakal entek. Ing kahanan iki aku rumangsa abot amarga kudu mikirake masa depan anakku Kinara. Aku ngerti banget kelakuane lan gawe aku khawatir. Yen ditinggal dhewe bakal tambah ndodro. Pramila kanthi pitados kula nyuwun tulung dhateng Tanjung supados nampi wangsulan kanggo Kinara. Saka sekabehane wong sing tak kenal, mung Tanjung sing nate sabar lan tulus nalika ketemu Kinara. Nalika wong liya mung ndeleng kesugihanku, kowe ndeleng aku minangka manungsa. Mula aku yakin mung kowe sing saged nggawa Kinara marang dalan sing luwih becik. Aku ngerti iki dudu perkara sing gampang. Nanging aku njaluk tenanan marang Tanjung. Kejaba iku, iki ora bakal suwe. Mung nganti Kinara bisa ngowahi sikape. Pramila mugi-mugi Tanjung badhe nimbang saha nampi panyuwun ingkang pungkasan menika. Panjenengan Setyo Andreas. Pak. Itu sepundi nggih, Kong. Niki tak bocor awal sangat. Kula mboten saged damel-damel. Pak. Nanging kula ajih menawi mboten saged wonten amanahipun. Menawi kula bantu kados pundi nasib Kinara? Ora iso. Ibu ora sudi yang anak ibu jadi pembantu. Mentang-mentang kono wong sugih, kene sing wong melarat, sampe nek dipirongane kaya pembantu. Wes, ora usah budal kowe. Bu, sik to. Sampean sing tenang sik. Aku ngerti maksudnya sampean. Nanging sampean apa ora eling biyen pas awake dhewe isih susah, siji-sijine wong sing gelem bantu awake dhewe sapa? Pak Andreas, Bu. Pak Andreas siji-sijine wong sing gelem bantu Bapak. Anti mutasane Bapak entuk penggawean maneh. Tapi lho, Pak. Ibu mau duwe kowe. Mulai cilik nanti saiki. Kowe sing dadi panglipur adune ibu. Yen kowe lunga sapa sing bakal ngancani ibu maneh? Wes, Bu. Anggap ae iki minangka kesempatane awake dhewe gawe balas budi ning keluargane Pak Andreas. Wes, gak apa-apa le. Sampeyan budal wae. Pak Andreas wis ngowahi awake dhewe akeh bantuan. Saiki gilirane awake dhewe sing bantu keluargane Pak Andreas. Ora, sampai kapanpun ibu ora sudi yen anak lanangku dadi pembantu.
Pak, sakit angin piye? Wes le, gak apa-apa. Sampean budal wae. Masalah ibu sing nesu ben bapak sing ngandani. Tapi lho Pak, Wes to le, gak apa-apa. Bu, Boleh, Kak. Bu. Bapak harus ngomong. Apa meneh, Pak? Bapak harus ngerahi-ngerahi ibu supaya ibu mulai Tanjung Bidadari pembantu. Ini loh Bu, Bapak ngomong Tanjung mau digawe balas budi. Tapi ya udah jadi pembantu, Pak. Bapak orang mikir perasaan ibu. Tanjung ki ya anake sampean. Bu, Tanjung wis gede, wis iso njogo awake dhewe. Tanjung mau nglakokne kewajibane ning omahe Pak Andreas. Lek kabeh penggayane wis mari, Tanjung mesti bali. Ibu percaya kan karo anak lanangnya sampean? Tapi ibu orang menolak, Pak, karo Tanjung. Bu, percaya karo Bapak. Ya wis, Pak. Ibu percaya karo sampean lan Tanjung. Pungkasane wengi kuwi dadi wiwitan saka owah-owahan gedhe ing uripe Tanjung. Saka omah sederhana kuwi, dheweke bakal miwiti lelampahan anyar sing ora nate dibayangke sadurunge. Tanjung kudu nyarujuki panjaluk kasebut minangka wujud piwales saka kaluwargane marang Bapak Andreas. Ananging ing atine Tanjung ana rasa mangu-mangu mareng kabisane anggone nindakake jejibahan mau nganti tekan pungkasan. omahe apik-apik yo. Ora kaya ning desa sing sederhana lan apa anane. Nanging adikku kok kerasa sempit yo. Kabeh katon mewah, nanging ora ana sing kenal kerat. Paras ngene iki goleki omahe Mbak Kinara ndek endi yo? Apa takon ibu kae yo? Jeleh. Amunten yo. Mesti tanglet. Iyane Mbak Kinara niku pundi nggih? Mbak Kinara? Mbak Kinara, apa sih mas? Nganu Bu. Wah, Mbak Kinara nih Pak Andreas toh mas. Nggih Bu. Arep ngapeli toh mas sampean? Sampean nih kok mesti yo. Yo cedek mas kan gini, sampean mau wae ning ngarep. Engko omahe omah gede si setan. Oh, nggih Bu, matur suwun nggih. Oke. Monggo. Mas apa tuh? Kok kowe ora tau weruh aku? Waduh, kowe pancen dudu wong kene. Halah, kancane Mbak Kinara paling. Apa malah pacare? Bahaya. Pak Andreas sugih koyo ngono. Apa yo mungkin gelem duwe mantu sing rumut-rumut. Bu Sari, sampeyan kok malah nambah-nambahi. Lah yo mesti lho senengane ngomentari uripe tanggane. Masa Bu, sampeyan yo melu-melu wae. Loh, ono apa to, Kak? Nanti jenenge wi. Loh, Apa ada rame ngene toh? Kamu ini siapa sih? iki lho wong lanang sing nakone Mbak Kinara mau. Iya, koyo wong ado ngono. Tapi kok pacakane ora rapi blas ngono. Wong lanang sing ngaku dhewe mau toh. Lah, wonge sopan kok mau tak kandhani arah omahe Pak Andreas langsung matur nuwun. Nah, kuwi to, wong takon alamat kok digosip reno-reno. Wah, wes takon alamat ning sampeyan to, Bu. Tak kira lak wong misterius kok piye ngono. Pasar mulai kuwi sampean terus sing ketakut. Alah, ya wis yo, jenenge ibu-ibu nek nggosip iki ora asli. Rame ki yo oleh. Ning aja nganti gawe fitnah. Engko sing kesasar tambah repot maneh. Wow, chill city girl. I ain't got me lagi marah. But calm down, city girl. Guys, delok artis Korea mau sing kulite bening putih wayu pisan. Sumpah iya bisa niki le aku ketemu wong sing mirip artis Korea. Kira-kira adewe iso ra yo koyo wong-wongan ke mau.
Nanging nalika nerangke pesona, karena sing iso ngarani aku. Ya jelas lah, baru kan mungkin paling menter nih kini. Ya jelas lah, gue kok ngomongan di solian nih. Yalah, mesti. Ya iya no. Ya jelas. Ngapunten, Mbak. Batik tanglet. Jenengan sumerep Mbak Kinara. Kinara. Ya aku iki Kinara. Siapa sih namanya kok? Sawah. Ayo ini semuanya lagi tampung. Kowe sapa? Nyuwun sewu. HP kula kebak. Sanes, Mbak. Kula mboten nyuwun nomor Mbak. Terus piye? Aku rada receh. Ceritanya dawa, Mbak. Intine kula diutus namanipun Mbak Kinara. Kok dheweke njaluk tulung ngapain Mbak Kinara? Sampeyan ngomong apa sih? Bapakku wis ora ono wiwit suwi. Angin pancen bener, Mbak. Iki buktine. Bener kan, Mbak? Mesti sampean bakal ngerti tulisane bapak dhewe. Tak kandani yo, Mas. Mas yo iki tulisane bapakku. Aku ora bakal tetep nrimo. Lah yo, Kinara iso juga awake dhewe. Wis lah, ayo ngalih ae timbang. Mbak, sekitar. Aku apa-apa niki nyegat-nyegat. Ojo, Mbak. Pripun? Lek ngenten mawon. Kula nuruti apa si sampean karepne. Pripun? Tenanan. Nggih, Mbak, tenanan. Piye, Cah? Terus sawah jelas aja. Sumpah kos. Semisal aku terima awakmu, kamu tenanan gelem nuruti aku. Nggih, Mbak, kula siap. Ya wes, kowe tak terima, Mas. Mas Tanjung, Mbak. Ya wes pokoke kuwi. Saiki teganku sing siji, gawono kabeh kasih koncoku. Nggih, Mbak, siap. Ya, ya. Wes. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Monggo, monggo. Mas, sampean orang baru ta ning kene. Asmane sinten? Nggih, Pak. Tapi kula Tanjung. Oh, Mas Tanjung. Sampean arep ngamar kerja to berarti ning kene? Apa malah rencange Mbak Kinara? Sanes, Pak. Kula diparingi amanah kali Pak Andreas. Kengken juga Ibu Mbak Kinara. Sampeyan wis yakin ta, Mas? Arep ngakoni iki? Nggih, Pak. Iki tanggung jawab kula. Walah. Ya wis lah. Nek sampean wis yakin gak apa-apa, Mas. Tapi sing betah-betah ayo Mas ning kene. Soale Mbak Kinara wonge rada atas. Iya, Pak. Matur suwun. Insyaallah kula siap. Nggih. Hei Julia, kowe nang ndi to? Wis tak anteni sak jam tapi ora teko-teko. Hah, Kasido? Kok ora mung ketawa to? Aku wis mesen panggon larang-larang malah batangi sak karepmu dhewe. Wes males aku karo kowe. Enten apa, Mbak? Butuh bantuan ta, Mbak? Kenyeh, ora usah ngurusi aku. Mbak, kalau paham, piye rasane dibatalne rencana jenengan. Pasti mangkel toh? Bisa meneng apa ora? Kamu kuwi ora bakal ngerti apa sekecewa apa aku. Sampeyan bener. Kula mungkin mboten sepenuhe paham apa sing dirasakne jenengan, Mbak. Nanging kula peduli kalih sampean. Nyapa kowe peduli? Iki kan urusanmu. Amarga kula pengen sampean dadi ngrasa luwih penak. Kula wonten dateng mriki sanes gawe jagani. Nanging peduli ngancani sampean. Yo, matur suwun, Mas. Padha-padha. Mbak, ngomong-ngomong, aku krungu-krungu anu, Mbak. Dek, cecek-cecek kafe kene enek anu pertunjukan nyanyi musik. Kayak dek kafe kuwi artis sing nyanyi. Apa aduwe rono ae, Mbak, nggih ganteni sing rencana sampean gagal kuwi mau. Pertunjukan musik. Mau aku ora tertarik karo musik.
sampean ora tertarik amarga gak tahu Mbak. Coba jenengan ningali ngoten niku. Pasti langsung seneng. Apa bener ngono? Nggih, Mbak. Kula percaya kali kula jamin jenengan langsung seneng. Dan sip. Ya wes ayo. Aku wis kadung make up ngene eman lek ramtu. Yes. Nah, ngono Mbak. Yuk, udah lagi Mbak. Pengen cinta-cintaan tanpa ada karo liyane, tapi sadar diri aku ora iso piye-piye. Nyanding kowe mbutuhke ragat, sedangkan aku iki wong mlarat. Wis kalah rupa ora sugih bondo, cintaku nekat paitan gedene rasa. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Apik pol yo suarane. Tenang Mbak, apa sing tak omongne sampe ora bakal nyesel. Matur suwun, Mas. Nggih, sami-sami Mbak. Aku pengen ngomong karo sampean. Aku njaluk sepuro. Ya sepuluh napa Mbak? Aku wis sering ngremehke sampean. Aku wis gawe Mas Tanjung dadi kayak pembantuku. Aku ngira Mas Tanjung iku wong sing nganyelne. Nanging aku salah. Tipe Mas Tanjung kena perhatian. Aku njaluk sepuro. Boten ucan njaluk sepuro Mbak. Aku paham apa sing sampean rasakne. Gak usah dipikir. Nggih, Mas. Ngomong-ngomong, aku duwe permintaan siji neh. Nggih, napa? Aku pengen awake dhewe iso dadi kanca sing apik untuk koyo hubungan pembantu majikan. Mas Tanjung gelem. Loh, Mbak. Sampean iki wis tak anggap kancaku, Mbak. Matur nuwun Mas, sampean wis gelem nrimo sifatku sing kaya ngene. Nggih, sami-sami. Wiwit wengi iku hubungane dadi kaya kanca. Padha nuduhake saben kabungahan lan kasusahan bebarengan. Bangun ikatan sing saya cedhek. Nganti alon-alon Kinara katon ngrasakake bibit-bibit rasa tresno marang Tanjung. Nanging nalika perasaane wiwit kuat lan wani nyedaki, nasib milih arah sing beda. Mbak Sumi? Apa tuh Mbak? Iki loh Mbak, ada surat iki loh. Apa itu Mbak? Iki kok kayak tulisannya Mas Tanjung Mbak? ya, Mbak? Mbak? Enten apa non? Mbak ada Mas Tanjung. Urane non, nanging awal dulu loro ya mboten delok Mas Tanjung. Neng gitu Mas Tanjung iki. Ngapunten non, awak dhewe mboten dipamiti karo Mas Tanjung. Nanging kula nemu niki. Mbak Kinara, yen sampean maca layang iki, tegese aku wis mutusake bali menyang kampung halaman. Aku ngerti iki bisa uga dadakan, nanging ana alasan kenapa aku kudu lunga. Muga-muga sampean bisa ngerti keputusan iki. Sampean wis dadi kanca sing luar biasa kanggo aku. Aku bakal tansah kelingan saben wayahe kita nglampah bebarengan. Matur suwun wis menehi aku kesempatan kanggo dadi bagian saka urip sampean, Mbak. Sugeng dalu, mugi tansah rahayu. Tanjung. Iki maksudnya apa? Kapisan bapak saiki Mas Tanjung. Kabeh wong tega. Salah kuwi kah kelakuanku. Mboten, iku salah sampean.
Kula yakin Mas Tanjung iku wonten alasan liyane. Alasan apa neh? Aku wis nyoba berubah, apa isih kurang? Non, ojo senyum dhisik. Sapa ngerti Mas Tanjung wonten alasan liya. Enggak. Lek misalnya tenan ngono, dheweke ora bakal ngono ae. Mas Tanjung, tak kira selama iki awakmu tenan perhatian. Aku wis berharap ya awakmu mesti enak ya aku. Awakmu wis gawe aku luluh karo tembung-tembung kelamismu kuwi. Nanging jebule kabeh iku palsu. Mas Tanjung, aku wis salah berharap karo awakmu. Aku berharap awake dhewe ora ketemu neh sak lawase. Ajur Kinara ambruk babar pisan. Kanggo kaping pindhone jagat ngremuk dheweke tanpa welas asih. Ora ana rasa tresno maneh marang dheweke. Ora ana sing bisa dideleng. Kabeh wis ilang. Saiki Kinara kudu bali menyang dalan urip tanpa tuntutan utawa perhatian. Mripate sing maune sumorot saiki wis mendung dening wewayangane jaman biyen. Kinara sing biyen malih dadi cah ayu, saiki bali dadi sosok tanpa arah. Paling ora nganti ana sing teka ndandani. Pak, Bapak. Pak, nanti to Bapak ki. Walah Bapak, seiso ya motor wis di rumah dhisik. Mbok nyarap-nyarap sik ora apa-apa. Istisan bu. Mumpung kelingan. Ya, masuk sampean. Iya, Pak, oke kali gorengan. Sampean ya. Lucu tau bu. Orang masak, soto sarapan. Loh, kan sing penting ana cemilane. Enak bu. Pak, Bu, non sewu. Pak tau weruh wong ning foto niki mboten? Bu, kan rumah kia. Waduh, foto horor ki Pak nang desa kene. Apa ya? Foto. Seperane ya mas. Aku raro ya. Oh, nggih. Tapi jajal sampean golekin nang desa sebelah Mas, sapa ngerti nek sing kenal. Oh, nggih. Matur nuwun, Pak, Bu. Nggih, sami. Mbak, non sewu. Mbak tau weruh wong ning foto niki mboten? Iki. Wah, aku tahu ruang iki. Waduh, aku tahu ruang iki. Sana liwat nang kene, Mas. Heeh, coba sampean golekin nang kita kene, Mas. Ah, nggih. Matur nuwun, Mbak. Nggih. Mbak, non sewu. Nyun pirsa, Mbak. Mbak tau weruh wong ning foto niki mboten? Ora Nggih. Matur nuwun, Mbak. Duh. Sik. Kuwi kan tulisannya Duduk apa-apa. ora salah neh. Akhirnya ketemu. Kinara Danasri toh? Kula Lesmana. Adik Mas Tanjung. Tanjung. Sapa kuwi? Aku roh sampe kenal dheweke. Lan aku yo ngerti nyapa sampeyan ora kenal. Nanging aku ndek kene duwe tujuan. Aku pengen ngekei sampeyan sesuatu.
Iki tak ane Mas Tanjung. Kabeh pitakonan lan prasangka sampean jawabannya ono ndek kene. Dino iki aku rumangsa awak saya lemes. Aku mutusake kanggo ninggalke Kinara. Aku ora duwe pilihan liyane. Penyakit iki saya tambah parah dan aku ora pengen Kinara weruh aku saya lemes. Aku wedi Kinara ora ngrasa abot karo kananku. Aku ngerti Kinara mbok menawa nesu lan kuciwa karo aku. Lan aku ora tau niat kaya ngono. Aku mung pengen Kinara ora nandang lara sing luwih gedhe sawise Pak Andreas lunga. Ngapunten, Kinara. Nyuwun pangapunten amarga ora bisa tansah ana ing sisa sampean. Sepurane aku kudu ninggalke kowe. Tugasku wis rampung. Nanging monggo aja nganti aku lunga ngrusak sampean. Sampean wong sing kuat dan aku ngerti sampean mesti bisa urip tanpa aku. Saiki sampean ngerti kan? Mas Tanjung ora tau duwe niat gawe ninggalne sampean. Dheweke mung ora pengen delok sampean sedih. Dheweke sayang karo sampean. Saiki aku kudu piye? Aku goblok Lesmana. Aku kadung buruk sangka karo Mas Tanjung. Kudune aku ora tekan awal. Nanging aku saiki ra duwe sapa-sapa. Wes Mbak. Sampeyan ora usah nyalahne awake dhewe. Ora ono sing salah ndek kene. Mas Tanjung duwe alasan. Gawe lunga lan sampeyan duwe alasan nggih kecewa. Wes Nanging Mbak. Iku alasanku teko mrene. Aku duwe tanggung jawab. Tanjung iku masku. Lan aku yo tresno karo masku. Mas Tanjung seneng, aku yo melu seneng. Makanya aku pengen nurusin tanggung jawab Mas Tanjung. Aku harap jagani sampean. Koyok sing Mas Tanjung lakoni. Aku yo ro. Aku ra iso koyo Mas Tanjung. Nanging aku bakal berusaha, Mbak. Lesmana, awakmu tenanan. Iya. Aku tenanan. Mas Tanjung mungkin wis rano. Tapi tresno lan niate nggih sampean tetep ono lewat aku. Lesmana, aku ora ngerti kudu omong neh. Nanging matur nuwun. Podo-podo, Mbak. Ayo saiki nggih janji. Ade kabeh kudu bareng-bareng melewati sedih utawa seneng. Aku janji. Wiwit iku padha wiwit nglampahi dina bebarengan. Nalika Lesmana lumebet ing gesangipun Kinara. Wontenipun kados cahya ingkang madangi pepetenging panah Kinara. Kinara wiwit nemu katentreman lan rasa seneng maneh. Kanthi Lesmana ing sandinge. Kinara krasa uripe wis mekar lan maneka warna maneh. Kaya simfoni kang indah.